Ini jadinya jalan tai. Jeru rek. Jeru le. Gulag. Cuma ana to ora apa to gek to. Hah? Mbowang iki kita lakne. Akibat jalur ngawur, jalur onok dalan nih dilewati ya. Nah, Merono kali, kali ini jero. Pikul lah ini. Ada sepeda yang nak pitu iki. Iki sepeda si J duwe iki misale. Sepeda pitu hari ini diangkat. Wah. Wow. Iki ana loro. Iki ana papat. Sepeda si J tak jam. Berarti ada sepeda pitu. Pitu jam. 14 jam. Jalur ngawur tambah dulur. Wah. Wow. Cari kitab suci. Jelinge sak. Ayo semangat mbek yel-yel ngono lho. Yo. Tinggal 2 Vespa lagi. Awas watu. Hey. Wes, uripe wes. Ayo semangat. Hah? Istimewa. Gak luwe kok. Kok.